Mbak, orang kerasa ya Mbak. Salim kembang rawe ya bisa kok anu Mbak ya ngiru ya tergantung rembugane kepriwe rembugane pira nyawer tadi kembang rawe Nembok, wis deal apa Bu? Deal ya. apa Mbak? Wis deal. Semampune mampu ping pira pindho telu pisan ping lima Mas kembang rawe Mbak ya. Mbak sinten asmane? Om Santari. Om. Iya Om Santarni. Oh yang ketemu nomor tenang bae Mbak ngene Bayu nyanyi dhisik iki joget nyong nyanyi. Oke? Tos. Alah, santos Mbak. Sehat-sehat ya Mbak. Sayang, alah, masih celuk sayang. Baru ketemu. Oh thank you. Urung diwehi thank you Mbak nyong burung diwehi. Thank you. Monggo kembang rawe iki Mbak. Yo. Cocok. Ayo Om, joget. Iya, boleh Mbak. Sampai bawah.
Iya, ya. Iya mbak. Ini ada anak satu abangan barangnya. Salah gitu mbak. Gampang. Memang anak Tutang keren. disit. Oke. Utang di sini. Saknya ditolek, Mbak. Ya. Jadi mau kamu padang gusto. Siap om. Terima kasih. Saya matur Nggih, matur nuwun. Sehat-sehat nggih, Mbak. Nggih, monggo samperan eri, Mbak. Assalamualaikum. Mbak dalane, Mbak. Punten, punten. Ayo, Mbak. Anjlok. Ini mangga. Matur nuwun, Mbak. Sini, Mbak.